Umpama aku mikir, aku kuwi ora percaya yen to Wilis kuwi kelakon di prawoso, kelakon didemeni karo Joko Suko. Umpama Wilis kelakon di prawoso karo Joko Suko ora ning kene. Kae nalika tambangan alas Tambak Boyo Wilis dipoto-poto karo Joko Soko, bakal diprawoso karo Joko Soko, nanging ewo semono Wilis ora kelakon. Wilis isih suci, isih perawan. Ing jagat iki ora ana wong lanang sing ditresnani Wilis kajaba mung kowe. Katite nalika bapake Wilis ya panutan pendekar Sima Ludranom mbok pateni ya to. Bapake sadurunge mati kae titip eling karo kowe apa? Kula kedah ngayomi Wilis sak wutuhe. Kula kedah ngepek bojo kali Wilis. Nah, ya gene kowe ngerti. Ana lelakon kaya ngene kowe njur gampang percaya karo omongane Joko Soko, menungso sing ora duweni tanggung jawab bapak pisan. Di umpama senesu ngono ora mung kowe dhewe, Wilis uga bisa nesu karo kowe. Mergo bapake mati saka tanganmu, ewa semono Wilis isih tresna karo kowe. Kowe mertandhake gedene tresnane kang tumanduk marang sliramu. Nanging ana kedadian kang kaya ngene wae kowe dur gampang percaya. Kowe wis ora percaya karo Roro Wilis katresnanmu. Kowe luwih percaya marang wong liya. Lha kang sangko ya di wis bab perkara iki aja dinowo-nowo, aja mbok dawa-dawa. Mung cukup semene, ya. Ono. Tungganan Wilis. Jalu o ngapura. Lan kowe gelem balen karo Roro Wilis. Kakang Kanigo, iki kula kedah golek Wilis. Ya. Nek pun ketemu kula njaluk paham. Iya. Kula kedah balen karo Wilis. Kakang Kanigo, ngantos manten pian anggenipun sabila kali Wilis. Ati kula pun kebacut lara, ati kula pun kebacut tatu. Mila kula nyuwun pangapunten Kakang Kanigoro, nek kula ken balen kali Wilis, loro ken njaluk ngapura kali Wilis, kula mok kula mboten sukti. Hi. Adiku maeso jenengan. Dadi nggonku tutur-tutur karo kowe, nggonku kandhan-kandhan karo kowe. Wiwit ho nganti ngo, mbok rungokke kuping kiwa metu kuping tengen. Ya toh? Ya, ora apa-apa. Nak pancen kowe ora gelem njaluk ngapura. Kowe ora gelem balen karo Wilis, ora apa-apa. Ora apa-apa, kuwi mono hakmu. Angin. Rungokke tembungku kang pungkasan. Nek pancen metu dina iki ora gelem njaluk ngapura karo Wilis. Aja anggap kebo Kanegara dadi sedulurmu to. Wis pokoke. Kakang. Kowe lak bocoran. Lah kok malah kaya ngene kedadeane. Gelandang sarang saka pucuk rendet-rendet. Kakang Kanegara kae wakile wong tuaku sing muspono sawining nek umpama Kakang Kanegara kondo alamun Wilis isih suci durung kelakon dijamah dening Joko Suko iki tinemu nalar mergo Wilis senajan wanita wanitane pendekar putune Ki Pandhanara saka Gunung Kidul dheweke bisa bela diri.
nanging aku wis kebacut dhisik. Nek nyatane aku tresno karo Wilis. Nek aku balen aku isin, nek ora balen aku ya wis tresno. Piye? Piye? Piye lakon? Ini Riano Ranus, aku njaluk ngapura, Cak Ayu. Ngapurane kadung tek, Kakang. Kadung mangkel aku. Tantu atiku, Kakang. Wilis. Apa? Aku njaluk ngapura, Wilis. Ngapurane tek wong lanang ya ngono kuwi kok sambang. Wilis. Apa? Aku njaluk ngapura do balen, Wilis. Ora ana balen-balenan, Kakang. Kakang maiso jenar. Tak kandhani ya, Kakang. Jane lo Wilis ora diprawoso karo Cokosoko, Kakang. Iya. Seneng karo seneng. Rikala ning alas gawe, Kakang. Aku ya seneng, Cokosoko ya seneng. Ning alas-alas ora apa-apa tak ladeni. Ora trima pisan kok Kakang kok ladeni. Kurangin tanduk nganti tambah ping telu, Kakang. Wilis. Apa? Dadi kowe karo Joko Soko iki ora diperkosa. Ora. Ning padha senenge. Ora mung sepisan ning tanduk ping telu, Kakang. Waduh-waduh, polahe Joko Soko walah ora karo-karo. Nganti aku ora kuat kok, Kakang. Ajur. Dadi tanduk ping telu. Iya. Mateni wong. Tak teter iki. Upama rusak, upama teter wong mbek-mbekku dhewe aku sing ngrasake kok. Ngono. Teter yo ben mbek-mbekku dhewe arep apa-apa. Ya wis rusak, ya wis mbek-mbekku dhewe.
Wilis. Kenapa? Tenane aku ngerti. Gonmu kondo sing kaya ngono kuwi mung mepanas atiku. Ning aku percaya nek kowe isih suci durung lakon dijamah dening Joko. Kakang maiso jenar, wilis wis tatu atine. Wilis wis dadi wong kala wong pranyahan. Tur meneh wilis yo mupus sok Kakang. Mupus kepiye? Ora payu karo maiso jenar, ora payu karo wong lanang, mengko tak obral 10.000 ping 3 mangkat. Monggo lho. Dadi 10.000 ping 3. Iya. Ajur. Ya ben ajur ora wong ngene iku dhewe aku sing ngrasake. Wilis. Apa Kakak? Yo aja kebangeten nggonmu manas-manas atiku. Senajan kowe kandha sing kaya ngono, sithik wae aku ora percaya. Aku tetep tresno karo kowe. Aku ora bisa urip tanpa kowe, Wilis. Semoga Kakak. Yen biyen aku ora iso urip tanpa Kakang Maiso Jenar. Ning saiki Wilis iso urip tanpa cedhak Maiso Jenar. Kakang Maiso Jenar, wiwit saiki ngarake garis pemisah. Wilis yo Wilis, Maiso Jenar yo Maiso Jenar Kakak. Nganakake garis pemisah. Ya. Wilis yo Wilis, Maiso Jenar. Maiso Jenar yo Maiso. Kowe kudu eling, Wilis. Apa Kakak? Kowe nate sumpah. Kowe nate janji karo aku. Janjine Wilis ora bisa urip tanpa Maiso Jenar. Wilis nek ora urip karo Maiso Jenar, luwo mati. Kowe nate janji ngono. Biyen aku sumpah ngono. Ning saiki ana wong lanang sing kowe bagus-bagus kok kowe mas sumpahku. Mateni wong. Dadi kowe ora eling karo janjimu. Ora eling blas. Ya ora apa-apa. Nek kowe ora gelem balen karo aku ora apa-apa. Nanging aku bakal netepi janji lan sumpahku. Aku biyen ketemu kowe sepisanan, aku go sumpah, aku go janji. Maiso Jenar ora bisa urip tanpa Wilis. Lan Maiso Jenar nek ora duwe bojo Wilis, luwung mati. Iki lincip lho Wilis. Lincip iki mateni. Nek kowe mau aku bunuh diri, Wilis. Aku kendak, Wilis. Mbok ganduli ta ora, Wilis? Mati ya. Mati saiki aku ora gelo, ora getun. Ora mbok ganduli. Mati ya. Ora mbok ganduli. Ora. Rumah saku diganduli kok ora. Dadi kowe ikhlas. Ikhlas lahir batin. Lilo. Nek aku mati. Mati kemangkel kaduk. Dadi wis mau nampa tenan. Rasuti. Wilis. Aku golek 10 Maiso Jenar sing iso. Wilis bojo ngono. Maaf Wilis. Ora ana apa-apaan. Tenang. Lahir batin aku ora tresno karo kowe Kakang Maiso. Wis nek pancen kowe sikit-sikit lilo legowo ora kepengin balen karo Maiso Jenar. Bakal netepi janji, bakal netepi sumpah. Mati aku ora gedhe lagi lho. Nang, iki aku ora gojek, iki aku ora giyon. Netepi sumpahku nek aku ora dibujuk kowe, aku luwih mati. Mula Wilis, kowe tak enteni ana lawange kasuwadan. Aku nyeluk pamit mati Wilis. Aku ora iso mati, Wilis. Iki ku alek kok, Wilis. Aku isih ngene iki aku. Ene yo mati ngene yo. Aku katung isih no, Kakang. Aku ngene iki isih no, Kakang. Rumah saku tenanan kene. Wilis. Aku njaluk ngapura nggonku mundha mono karo kowe mau pancen kebangetan. Aku mangkel karo kowe kok Kakang. Ning wong cemburu ki ya sak ucap. Kowe apa ora ngerti watake Wilis Kakang? Aku ngerti kowe wanita sing utama, bocah wadon sing isih suci, lugu mulo saiki ngono. Ben ora ana maneh ganggu karo kowe ngadep kersane Kakang. Dajasura ben diresmekno. Ayolah yo Kakang. Oh.
nasibe wong dadi Joko Kasep iki kaya ngene. Mangan ora doyan. Turu glebakan. Lho ana perawan tak lamar. Ditampik. Ana rondo kempling. Tak takokno ditolak. Lho tekan ana perawan kasep, perawan jobak. Ora payu omah-omah. Lho kaya ora gelem dadi bojo. Apa biyen lahir kuwi bareng gendruwo? Nanging ora apa-apa. Mergo aku wong lanang. Ibarate dagangan bako. Ora payu sesasi. Ora payu setahun malah maglek. Ning nek wong wedok atik nampik wong lanang. Ora payu omah-omah ibarate dagangan suruh. Alom-alom. Alom-alom. Nanging aku duweni kegayuan. Aku kepengin dadi bojone Ratu Kambang, putrane Sultan Demak. Eh. Senajan aku wis tuwa, kono isih bocah. Kok ora ditampa, tak kerek, tak dono. Ora kenek, tak dukono. Gak marah ngentek no menyan sepintal. Mudian, mudian. Weh, dukun lo boleh samolo ye. Paman. Paman perlu disini. Peluk! Sultan Demak. Si. Menawi nggih. Wonten menapa si Paman? Kok sajakipun ngalamun piyambakan? Nggih. Awit kula nika mikirake nasib kula. Lho. Ing atase kula niku anggadhahi pangkat tumenggung. Lho kok mboten payu omah-omah. Paman Prabu Semi. Kula pinsiningan kok ngaten ngendikanipun. Lah pinsiningan sinaosa sampun sepuh. Nanging pinsiningan menika taksih cakrak, taksih bagus ugi pitiksa lho paman. Senajan kula niku wis tuwa, nggih, isih cakrak, nggih, isih bagus, nggih. Pangalembono panjenengan ngaten? Nggih, paman. Lahir batin. Lahir batos kula. Milo. Paman Prabu Semi. Kula Ndara Putri. Paribasané pinsiningan kuwi tuwa, tuwane napa? Tansaya tuwa, sansaya akeh satening langeni pinsiningan kuwi. Menawi kula nggih mboten ngaten. Pripun, Paman? Mboten tuwa tuane klopo. Lah napa? Tuwa tuane kapuk. Lho, kok sakit? Rambuté mablok. Ngisor isih ngamuk. Iya ketenang. Paman, pinsiningan menika nyuwun sewu nggih, Paman. Piye? Menawi wonten wanita ingkang kepengin ngunggah-unggahi Paman Prabu Semi dipun tampi menapa mboten? Ah, mboten enten. Wong wedok sing seneng kula niku, wong wedok edan. Wonten lho, Paman. Sinten? Wanitanipun sinten? Wong wedok iki lho sapa sing seneng? Kula piyambak. Jenengan paman. Panjenengan. Tresna kula. Saestu. Patuh. Paman Prabu Semi. Kawontenan jenengan iki narang jagung. Alah-alah nganti kejungkel-jungkel. Wong tuwa cok nek dalune. Wis pundi lho paman kok jenengan iki terus kejungkel. Menapa panjenengan iku mboten ngapusi? Hah, menapa Paman? Mboten ngapusi. Mboten, saestu kula tresna kalih panjenengan. Saestu. Saestu. Pangger yen. Mboten menapa to, Paman? Ring tosi sekedhap. Nggih. Sakone
Baro Putri? Senengan ngagem minyak napa niku paman? Do klonyo. Saestu kula tresna dumateng panjenengan paman. Menawi panjenengan mboten ngapusi. Nggih. Menawi tangan kula ndumuk sarira panjenengan, panjenengan kersa? Lho, mboten napa-napa paman, nek panjenengan kersane arep ndumuk kula. Kurang percaya kula tresna kalih panjenengan, monggo kersane nyuwun ndumuk sing endi, kula tak mendel, kula tak meneng, kula tak merem niki panjenengan pilih ndumuk sing endi? Saestu lho nggih. Si paman. Kula isin panjenengan merem. Nggih pun, kula tak merem. Panjenengan kersane nyuwun ndumuk sing endi? Mendel lho nggih. Si paman. Wong ayu jebule pipine legi tenan. Sampun napa ngiring ta? Kula kepengin ndumuk malih. Aji mboten apa-apa, Pak. Merem panjenengan. Paman, lu malah panjenengan. Kersane mboten sawanen niku. Panjenengan menika lho, Paman. Kepareng kula ngalem gono kalian panjenengan, Ndoro Putri. Kados ngaten nggih. Paman Prabu sini. Selawase wong urip kok ora tau ngalem wong wedok. Tak ngalem wong wedok. Oh, ngaten monggo, Paman. Wanita Sulistya Warna. Ganda seluas. Wijaya thank you.
ajeng Ratu Tambang. Inggih, Paman. Wong ayune sak jagat. Inggih. Loh, suaramu kok dadi gedhi di ajeng? Serak-serak basah, Paman. Serak-serak basah. Inggih. Bar ngonjo apa kok nganti serak-serak basah lu? Toyopet, Paman. Toyopet. Panjenengan aja sok kulino ngunjuk banyu pet. Mundak reseresen. Enggang reseresen menika panjenengan. Paman kersa dados garwa kula. Dhisik moko dhisik. Loh. Drijimu mau mucuk ri saiki kok kaya gedebok bosok. Diajeng Ratu Tambang. Kados pundi, Paman? Ambune driji mau seger kok. Saiki kok amis. Driji sapa? Kula tresna dhateng panjenengan, Paman. Kowe, Ben. Kowe. Meneh kowe. Bola bali kowe. Saben aku seneng karo bocah wedok. Mesti kok ganggu kowe. Sing ganggu niku sinten, Ndoro? Ya kowe. Mergo kowe adol bagus. Kula niku mboten ganggu panjenengan. Panjenengan wau wonten mriki ngendikan piyambak. Sareng kula sowan badhe matur terus dilarak. Tangan kula jenengan cepengi, susu kula jenengan remet-remet. Aku lho nggih manut mawon ajeng matur wis tak elekke kait mau. Panjenengan nggih ora mau. Sing tak jak turu mau kowe. Nggih kula jenengan timpai barang kula nggih meng. Ngono ra ya matur to, Bet. Kondo kowe. Ampun mboten kirang-kirang kula matur, Ndoro. Wah, cilaka kula emutke panjenengan malah ngalem bono. Menyaan gaya tumenggung rupane kaya manuk gentilang ngono. Ya ya ora apa-apa, Bet. Bet, jane enten napa to? Aku kepranan karo ayune Ratu Kambang. Sisan gawe tak lakoni, Bet. Mergo saben ana bocah wadon tak lamar mesti aku ditampik, sisan gawe aku seneng karo putrane sultan. Panjenengan iki tresna karo Kusumaning Ayu Ratu Kambang. Tenan, wani tenan apa? Lho, kok ora wani iki piye? Anek kula cara kula lho Ndoro. Wong seneng wong wadone jane patokane telung perkara. Seneng karo bocah wadon, piye supaya wong wadon seneng? Patokane telung perkara. Telung perkara. Lungguh sing enak, lungguh. Kula nek ngoten-ngoten niku nggih pinter. Telung perkara iki apa kabeh, Bet? Telung perkara niku wau siji rupa bagus. Rupa bagus. Loro pinter. Pinter, telu sugih bondo dunya. Iya. Telung perkara niki telu-telune ngatunggal niki nek duwe siji mawon wis kenek dienggo gaman. Upamane ora duwe telu, wong duwe siji mawon iso disenengi bocah wedok. Contone upamane, upamane sakniki ora duwe rupa bagus, Nah gitu. Ora duwe donya sing sugih, Ning nek duwe kepinteran niku mesti disenengi wong wadon. Mergo seneng pinter. Cocok. Iya. Sakniki umpama ora pinter, gitu, ora duwe rupa bagus ning kok sekintenipun kok donyane akeh. Lha niku bocah wedok iso seneng? Iso seneng. Kepencut donyane, kepencut donyane. Apik iya. Umpama ora duwe donya mbrah, ora duwe kepinteran, ning nek duwe rupa bagus wong wedok niku wau mesti seneng. Senajan ora duwe apa-apa, senajan ora melarat ning rupane bagus, mesti bocah wedok seneng. Wong iki wis saiki tak takon. Pripun? Aku telung perkara iki ana sing duwe ta? Telung perkara iki. Blas. Blas.
Blas piye? Blas ora nduwe apa-apa. Kowe iki tegese arep ngenyek wong. Perkarane rupa ora nduwe. Bah, apa ku sugih ora nduwe? Nggih. Pinter kok ora nduwe, wong temenggung kok. Lho jenengan nyatane pinter ya ora nduwe. Rupa ya ora nduwe. Heeh. Sugih nggih ora patiya nduwe. Mergo bayarane pas-pasan nggih. Ane nyewes monten. Menungso aja kurang ing pangakal, menungso aja wedi ing panjangka. Selagine umpama seneng wong wadon kok nganti ora ketu. Niku nek kanggone kula salah. Terus anek kula dadi wong lanang. Jajal-jajal aja mung trimo jajal-jajal. Nek perlu dijajaki tresno karo wong wedok ya diblakake tresno tenan. Carane nek ora wani nembung dilayani. Gawe layang. Tulisaku elek. Perkara tulisane iku ra abdi pirang-pirang. Kon nuliske layang karo abdi. Napa kula? Umomo kula ke nuliske tak tuliske. Carane piye? Carane ukara ngarep tembunge piye? Ngarep ya ngaturake salam tetepungan. Tuladane kunjuk marang kusumaning ayu Ratu Mas Kambang. Kang sinerat layang iki aku tumenggung Prabu Semi. Kacap. Nah, sing nang kulo kanggo kaping kalih. Kabagyan kamulyan keselamatan tak sunake siang pantaraning ratri. Muga-muga kusumaning ayu Ratu Mas Kambang jinangkung ing karahayon dene ngarsa dalem Gusti. Tegese ndungake. Ndungakno. Sing angka telu pangalembono. Ngalembono karo sapa? Kusumaning ayu. Carane piye? Lumantar layang kang tak ripta. Kagawa kasurung saka ya daya rasa ciptaku satemah. Duwe kepinginan anggit nawala tak unjukake marang sliramu merga panjenengan wanita sing endah sulistya ing warna lencir nemu giring cocok kula tresna dhateng panjenengan tulus saka prentule ati kersa lan boten kersa nyumanggaaken panjenengan kula ora nesu ning majibe panjenengan males serat pungkasane nawala tanda tangane Prabu Semi enteni sedelok tak kare ngopanya metengkek wis tuwek iku bagian pola tak dongake muga-muga disenisin ora dito. Bet pripun kowe dongakno karo sapa kok ben disenisin iku lho kok dunga aku krungu kupengku klentu ndorong senajan piye ini sepuh tak dungake muga-muga nalare kuat ora isin syukur ditampa karo kusumane tetep wis dadi bet layange niki tak aturke lho iya ning jenengan ampun wirang lho mungkone nek ora ditampa ora apa-apa ora apa-apa sing penting mantep tresno kalih kusumane aku nuruti karepmu jajal sangune ya lho urung bayaran ngomong bawa melarak bayar aku wis tak bontek tukang pos ini ndak umumnya itu aja kuatir pulang sing buri bayar aku PKB nek kula mengko iso ngeterke layang panjenengan ditampa gajine gajiku PKB pirang wulan 3 wulan matur nuwun janji muga-muga tenan singat muga-muga ketampa Yeah.
ini, Ben. Sih, mboten biasane pun dipun timbali kok ditimbali. Nganti aku nimbali karo kowe iki gumun. Gumunipun napa to, Mas? Nalika prajurit magangan ing Demak, iki padha gladen. Nanging rampung gone gladen padha ngrasake sayah awak. Kok jur padha pijet-pijetan, nanging sing mijeti kok kowe. Jane kowe iki bisa pijet tenan apa ya bisa-bisa. Oh, perkawis menika to anu Kanjeng Sunan. Nggih. Jane niku kula kawit wonten dusun niku aloke rencang-rencang niku jare kula niku gadahi kabisan mijet tiyang. Sarengoten kula mlebet wonten ning Demak diangkat dadi prajurit. Milo pancen pendak enten sing kesleo lajeng piyambakipun notatu mengganggir kulo pijeti kok alhamdulillahipun mantun kan dadi ngonmu bisa pijet ora dadi magangan ing Demak iki nanging wiwit saka desamu kono wis kulino. Oh nggih, kawit wonten usut wonten menapa to kan? Aku kepengin kok pijeti kaya nalika kowe mijeti mangke. Wah, menapa mangke mboten kualah. Ora. Aku iki ora dewa. Padha karo kowe. Mula kari kowe gelem apa ora? Menika dawuhipun Ndoro Kanjeng lho. Iya. Nggih, mangaten kula sagah utak mapan. Oh nggih, monggo manggaaken. Yen pancen bisa tamu tak rasake krasa penak. Nggih. Sesuk genti dina kowe tak timbali meneh. Ngaten. Namun nuwun sewu radi radianu menawi dipun anggap kula Sumandaka lho ora apa-apa sing dawuh aku. Nggih, nggih kan. Kale lenggah menapa kale sare? Ya karo lungguh dhisik. Mengko yen wis pundhak sisih tengen karo pundhak sisih kiwa rampung genti aku karo tuwa. Nggih, keparang kula wiwiti kan. Nah, terus pundi kawontenanipun kan, Ustaz? Kok kepenak tenan. Ha nggih. Wonten dusun menika ngaten menika. Rasane enak tenan bet lho aku iki sultan rai kok mbok obok-obok boten mang ora ana lumrahe pijet kok rai jadi kira ono. Kelentung ya. Apa ono rai kesel? Menawi mripatipun blawur lajeng kula pijeti. Katara kan. Mboten nggih. Kowe ngalo, Pak. Ya ngono ya ape. Pijet kok rai. Iye, jan ta waras kuwi. Mboten sengaja. Lho. Kambang. Arep ngopo kowe? Dadi ngaturi unjuan nanging kesandung Rama. Waduh kesandung. Rewangi, Ben. Rewangi. Wah, bijang oleh ngatos-atos. Ini penglampan niku nang ngantek. Kula karebet. Nggih, njenengan. Aku ratu Kambang. Wah. Bet, wis maneng ayu. Apiannya? Bet, apiannya kan tadi. Oh. Bet. Nggih. Kirine nek gak tau ngomong kok. Ngomong-ngomong. Iya, iya, Bet. Iya. Cak karo sapa pianya? Wonten ketemuan, Bet. Nggih. Bet. Mengke riyen nek ana wong ngomong. Iya, iya, Bet. Kula menika menawi mirsani Piai Putri lajeng dawah mengke nek ngantek mlebet. Bet. Astane mengke nek ngantos keselir ora kesaken. Bet. Lah aku iki bapake kok mbok reken kancamu. Wis rampung apa urung? Sampun. Heh? Sampun. Wis segedhe.
durung rampung, kene durung rampung to. Iya. Romo sae. Kula kali panjenengan sajaipun cocok. Romo. Kan sing Romo, kene pun tindak kok sing cang to. Menapa sih? Lho. Sandalku tibet. Oh. Orang itu sandal mulane laku kaya seko pedobet. Yen ngapunten. Radi kirang anu. Wes. Nggih. Lah iki sultan. Sandalku kok mbok kon ngene. Ngono. Oh ngaten iki. Yen ngapunten. Aku nek jebak. Lah. Kambang. Sok meneh nek mlaku sing ati-ati. Aja nyandung-nyandung nek kesandung kedadiane unjukane ora sida pun. Kambang. Dewa Romo. Kok getingan? Kowe iki didangu karo Romo, kok ora gatekke. Sok meneh nek arep ngaturi unjukan Romo iki sing ati-ati. Aja nyandung-nyandung. Nek kesandung kaya ngene iki apa Romo kelakon unjuk? Angger sak iki unjuk Romo. Ora. Sok meneh sing ati-ati. Oh, rayune kok ora ngepasi ning pendopo agung ana tamu saka Patmanca Negara. Upama kang sira arep ngaturi njukan Rama karo tamu saka Manca Negara kesandung sing isin sapa? Mengene Bapak kula sing mesti. Ora usah kandhani. Lah Rama to? Si Rama. Wis saiki Rama ora usah njuk, sok meneh sing ati-ati. Mboten Rama. Oh, wis kono. Sampun Si Rama. Iya. Sampun Romo. Sampun Romo. Iya. Pisane ora lega atine. Arep lapo kowe iku? Arep lapo? Mboten ning muntapke Gusti Putri mbok Jawa. Gumun. Roh anakku gumun. Mboten umum Gusti. Kowe ngarani anak sultan kok ora umum. Kaya apa anak? Kados macan. Hus. Lah kuwi sultan goreken kewan opo piye? Eh, anak kaya macan iki mboten. Macan iku nek enten gen kula niku singkatan. Dadi macan iki singkatan. Nggih. Karepe macan kusumane ngayu menika manis tur cantik. Dadi anakku iki nek cara singkatane manis tur cantik. Nggih, macan. Anakku iki cilik ireng manis. Nggih. Anakku cilik ireng manis. Ireng manis nggih, Mas. Ning kowe aja samar, perkasi sok nek tuwa manise ilang kare irenge tok. Ning ra mung ora seneng kowe nyawang putraku. Wah, seneng sae. Ning desamu ana apa ora? Mboten enten. Ora ana. Golek cah niku angel. Nggih. Nggih. Bali pijit neng. Nganti aku bisa turu. Oh nggih, awakku iki rasane ora karo-karo. Oh ngaten nggih. Iya. Saged sare saestu lho mangkene. Nggih. Nek aku iso turu bayaranmu lipet lur. Wah nggih, sedika dawuh. Nang ya. Nggih, nganti aku iso turu ya. Ngaten nggih, kene karo buku aku. Nggih. Enggal turu. Nek wis turu aku tak anu. Anune sapa? Mboten, tegese niku. Tegese kecok. Turu anjeng sopan. Nek wis turu aku mlebu. Nggodani anakmu. Sultan.
Semune Kanjeng Sultan wis sare mergo kesel. Wanita kok ayune ora pakan. Kusumane ngayu Ratu Mas Kambang. Nyawang aku bisa mboco gelagate nek dheweke ketuju prana. Nalikane tak pepet kedeping netra ngemu surasa tandha. Kang supayane aku tedhak ana taman saya. Apa papan kono kae taman sari? Mumpung Kanjeng Sultan sari, aku tak mlebu. Belum. Bocah kae mambuati. Sambang lirik ing mripate. Tresno marang anakku Ratu Kambang. Aja senggoh aku ra weruh glibetmu. Waton aku weruh lan ngerti kowe bakal kuirangan.
lho Ndok, nek nonton kok epo-epo ngono le cah, nek mesem le yo yo. Kok kaya bocah umur 7 taun sing urung tukul untune. Iku urung tukul ngono uduk, Mbok. Napa? Iku trewes sompong. Wis sompong ning sing ketok ganteng, Ndok. Ya iku sing diarani tuwa tuaning kapuk. Maksude, Mbok, dhuwur mablok ngisor isih kudu ngamuk ae. Iku bakale ana sing nyuluri, Ndok. Sapa? Tuwane Kang Bawi. Oke, buka dulu sayang. Oke. Okay. Iki saka yaine. Iki mang mbuh sangune piro iki mau. Ayo tak takoki lho, panen telo ta ora iki? Alah ora panen telo nek dina iki. Layak kowe sangoni 15.000. Iya oke sayang lho, sing iki kok ya 15.000. Wah, wis ora apa-apa Nduk, 15.000 15.000 klumpukno. Ayo, engko nek diklumpukno ndara ya akeh dhewe. Ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun lagune Sambel Kemangi dan Kembang Rawe saking kula Bapak Mulyadi Sastro Muharjo. Apa iki, Nduk? Ku apa iki bersama kru gesengan ya, nggih matur suwun. Ya langsung aja dibaca sayang yo. Iya wis ora apa-apa blas lah anjene lagi ketigo. Iya, Mas Pawiro minta lagune Capeng Gunung harus dilayani. Di awan mergo wektune ora ana iki insyaallah engko dilayani. Yuk, yeah. Langsung aja dibaca dulu sayang ya. Kagem Ketoprak Manggala, Wahyu Manggala. Oke. Okay. Nyuwun gendeng Jambu Alas. Alamat palsu Sidorondo dan Pendil Kecakot. Oh lah nek iki lho sing tak senengi. Piye, Mbak? Iki lho nek perkara cokot-cokotan iki lho sing paling tak senengi. Ayo, bengi-bengi kok ngejak cokot-cokotan. Delalae sing cokot atik milih Pendil iku lho. Ya, ya. Biasane nek ning kono-kono sak cokotan 15.000. 15.000. Nek iki karo dulure dhewe ya aja 15.000. Aja ngregani. Aja ngregani. Ning kono-kono 15.000 karo dulure dhewe ya 50.000 ngono lho, Cah. Aja ngregani malah undakna lah Mbok. Lah iya witekno piye wong karo anake dhewe ayo. Heeh, baca yuk. Dari RT 6 dan RW 2 Gesengan Krajan. Oke, dari RT 6 RW 2 Gesengan Krajan. Hormat kami Bapak Lasmanto. Bapak Lasmanto. Bapak Edi Supaimin. Gace Bapak Kardi RT. Oke, Bapak Lasmanto. Bapak Edi Supaimin alias Gace, Bapak Kardi alias Pak RT, ya mohon dipenuhi, matur sembah nuwun. Langsung aja sayang yuk, ya, Mbak. Digoyang lagi kembangi rawe yuk ya, bersama Mbak. Jeng Ela Getelwati ya. Iya nek perkara kembang-kembangan ngene ora ngalah nang kowe, Nduk. Kene, Mbak. Lah kowe iki piye wong wedok tahan pukul? Nek liyane ngono ya aja kembang rawe mundak gatelen. Nek kowe ngono wis kebal kowe, mulakno tak ae kembang rawe lah. Gatelen lah nek sing rupane elek kaya kowe. Akeno ya, Mbak. Ngono-ngono gak gatelen gak iso semangat apa. Lah iya mulakno iku ayo langsung aja digoyang ya sat kembangi kembang rawe bersama Jeng Getelwati. Ayo kebangetan yai mancen milih kembang rawe.